Alhamdulillah kula nggih saged sowan dateng. Anu Sukorejo nggih mriki. Sukorejo Saradat. Oh nggih, nggih nderek Mahayu Bagio kagem temanten Sarimbit. Mugi-mugi kedua mempelai dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Ya para Mas. Ya, wong kok aja tangane kuwi lho. Ya ben to Mas, wong prawan roh wong lanang ki ya kudu mekrok. Jajal mlakune kaya apa nek tanda-tanda perawan jajal. Hah? Lakune kaya apa? Ya alon. Oh, ngaku-ngaku perawan. Ya tara perawan. Lah sing ben kae karo aku dianak siji ra nang dase ngono ora tak bakoni. Indel tikus wae piye kok. Dianak siji ra nang dase kene meteng erung tau kok. Jenengan nika pas ngejak kula nika pas kula tesih men. Mboten saged. Teng mendem pisan. Nggih, nderek bingah, selamat menempuh hidup baru Mbak Manten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, mugi-mugi pardati manten rezekinipun saya kathah. Amin. Nggih, mugi-mugi diparingi urip ayem tentrem. Amin. Nggih, mugi-mugi cepet diparingi putra ingkang saleh lan saleha. Iki gareng tutuk lho apa-apa ngono to? Pripun? Dokong kok sekolah nih kaya. Lah tara klebon orang-orang lho, Pak. Kok orang-orang pentung. Hah? Ulur. Entung, entung jati apa piye? Tara ketoke karetku cepet, Pak. Oh. Ning tengah ki enek sing ganjel ngono. Lah jare mau wis mbok tareni bendrat. Lho. Lho lho. Wong karet kok bendrat. Lah krungu nang kono kok bendrat, bareng karet to? Karet pucuke wilo tak kaleni karet, tak kari mburi. Mburi. Nah, digo joget ben gak klopak-klopek. Ya, sok nek ki aja karet yo. Lah napa? Bendrat. Yo kenceng no, Mas. Yo nyocok ki no. Derek tepangaken Kang Mas, niki kula nggih nembe sepisan niki dugi sakit dari pundi niki Sukorejo nggih nembe sepisan niki nderek tepangaken kula paring asma Dyahayu Roro Felika Anakonda Pramoda Wardania pleken numut mainas sepepe Kondolawati nggih jeneng kaya sak piko sak gendongan tego kabeh ya kabeh melu oh Mas RT panggilanipun Mbak Felika ngoten dalemipun jiwan kincang wetan Madiun mawon nggih wonten Dumas sekawan manggola sekawan Mas Papat. Kyar mbok kapakno mbok godhok apa mbok botho? Eh, telo apa piye? Yo joget. Kene Mbak Dumas maju ke depan semuanya. Heeh. Nang ndi manggolone sitok sawek nggih? Hah? Oh, iki 1 2 3 sitok nang ndi? Komplit para. Oh, lho gawe. Mosok munggah kae. Melok foto. Aduh, iki nang ndi iki dienggo foto iki? Heeh. Ayo. Adepnya. Kulo iki kudune piye-piye mantuk. Hah? Piye-piye mantuk? Mantuk, Pak. Mantuk tok. Rada rene lho. Eh, kuwi ngono. Tekan ana wedi apa gila tajane karo kowe iki. Ketoke jijik ya toke. Wong padha wedoke lho jane ya Bu. Wedok tus. Jenengmu sapa, Nduk? Sabla. Panceng. Heh, lho jenengmu ki lho. Sapa? Lho, bocah ki piye to? Rene. Jis, keluarga saking Plumbung, Mbak Nar sekeluarga kapurih foto sinar manten monggo. Monggo Bu, ingkang dereng foto, mboten sakit. Foto. Ye. Seneng sapa? Lancang. Lancang. Oh jenenge Lancang. Sapa? Ini Lancang, Pak. Ini. Lah iki sapa jenenge? Pak Fajar sekeluarga dari Blimbing kapurih foto. Heeh, sapa? Elizabeth Kesia Gresela Joyce Febiana. Nggih, Mbah Wasindon sekeluarga kapurih foto. Pak, sinar rungokno. Piye? Jenenge iki lho. Jenengmu sapa mau? Elizabeth Kezia Gresela Joyce Febiana. Ah, Elizabeth. Ulang-ulang kamu to iki. Ora. Celukane sapa? Sabet. Lah sapa? Sela. Oh, Gresek. Ngono. Oh, Pak Di Suwaji sekeluarga kapurih foto. Nggih, Pak sing foto, Pak. Heeh. Nggih. Tok. Mas, mikir mati-mati. Lah iki sapa jenenge? Lancang. Ya Lancang. Ya Allah. Jeneng kok Lancang. Lancang. Ibu Tutik kapri foto. Jira lupa joget bareng ya lagune apa? Lancang. Oh. Sik to. Sik. Sik. Iki perlu digenahne iki. Piye to, Pak? Kata-kata lancang. Gak iso jeneng iki kabeh ki engke Lancang. Lancang. Lagune Lancang. Lancang. Terus terus piye? Lah iki terus iki mbane kok gak mate beres ngene iki piye? Domongi manggolone iki Dumas iki mendem kabeh kok tarahan. Iya. Heeh. Ditangkapne sinenga budaya. Nyuwun lagune Mas, basa mata nggih.
Mangga bu, pak, mangga. Lagu ini apa? Kayak mubeng aja, lu kerono lu. Jah. Wah. Munyer aja. Yo, basah mata. Tangannya di atas, sandalnya di lepas. Asai. Tangannya di atas, ye. Mas, rata sinkronasi deh. No mata bisa ison ojo sopohan ira ngapura aneng ati don bisa hey ayo ta ayo tangannya di atas ayo joget sila Kiki kasete ruwet apa piye ta Ki? Angriko ada. Hei, ape Mas? Ape? Terus. Syukur ya, yo, bener kuler. Iki piye lagi? Nah, terus. Kemana mati dewe ta, Pak? Hei. Yo, yo. Hei, kono elo, kono elo, terus, terus ha. Eh, kowe mlayu arana lho gak digubuk rono. Kosong muri dekor barang. Hei, rada rono lho. Hei. Asai sing budaya. Hei, rada rono lho, hei. Salah kok buri sak kok buri. Hei. Bro ta. Hop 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 hop. Anu wis mulih. Yuh. Remuk dikerek Domas. Yuh gatel kabeh susuku. Domas kene iki bak nang kroyok. Do mong yo. Dilut kas meteng kabeh kok. Ganti manggala. Manggala yo pawat. Manggala pawat maju. Setok manggala ning ndi to? Iki. Maju. Sik to kowe iki antri sembako pan dadi manggala. Lah jenenge urung didudekne sik. Lah kan aku kenal. Ayo kenal. Ngajak. Nah. Hai, iya kacamata. Iki arek mulih iki lho. Iki di anak buah kok iso kaya ngono kuwi. Ren lho. Yuh, gregeten aku. Iki diomongi dumase yo angel manggala loro jenenge. Rupane busik-busik. Ada prana? Kenalan sik ben aku kenal. Ih, nang kene ae. Iya. Ngadep ana lho. Yuh. Jenengmu sapa? Kuaci. Lah, biji bunga matahari. Ya, Hamtaro tidur. Siji kok lungguh to rene. Gregeten aku ki tak roki wengko. Kene ada prana? Rene yo. Tak miki lho wengko. Jenengmu sapa? Paralon. Sitok kuaci, sitok paralon. Heeh. Selanjutnya iki kowe-kowe rupane sing klawu. Nek wedakan masyaallah. Ngapa-ngapa? Lah nek wedakan ki lho iso kuwileng-kileng. Biasane wedake pon ki mang kliwon. Ngarep wedakan buri delon, Pak. Lah jliteng ki lho. Sik, kowe iki aja ngene. Kuwi anakku yo nyong. Oh, masa? Kuwi mang ki lagi mulih kon Daud terus tak ajak rene bareng. Oh, alah bareng arit to ngene. Heeh, kosok. Senangmu siapa? Gilbert. Gilbert. Oh, Gilbert. Kuaci salah apa? Paralon Gilbert sitake iki. Kowe. Ki muset to piye? Ngadep rene. Jenengmu siapa? Lali. Ya jenengmu ki lho Lali piye to? Iku jalu lagu yo Lali. Eh? Iki lho ora iki lho. Sapa jeneng iki? Subret. Subret. Rene Bret. Bret rene Bret. Rene yo Bret. Kowe joget wani apa ora? Iso ora wani iki lho, wingking nceng aku barang kok. Rene. Karo iki kene wong loro. Rene yo. Lah piye to? Apa bareng jogete? Bareng. Remuk iki engko tenan. Lagune apa?
Loro-loro. Rene, Rene, kowe ngejak kanca sapa? Oh, Kerry. Berarti kene sik, Rene. Rene. Yuh, angele bocah-bocah kene iki ya Allah. Yuh. Lha wingko mah kowe iki didundung bombo lho. Damang ya. Yuh, yuh. Mas, lagune Mas, jalan sing menak. Ayo dingentikane apa ngono? Apa njaluk lagu apa? Korban janji. Korban janji Mas Raji. Ayo. Aduh duh. Quick. Alah alah. Kurang piye to? Piye neh? Kendange nggo opo? Oh, kendange njaluk jaranan, Mas, jaranan. Eh, jaranan. Jaranan. Jari kendange nggo opo ngepruk kowe iki. Heeh. Yo. Yo. Yo, Mas, jaranan. Hei. Memakong. Wilujeng siang. Ayo. Dadi wong wedok ki remuk, Pak. Wis dadi wong lanange. Mosok ndas ati klontok koyo ngono lho. Susu ku nganti misle kabeh iki lho. Janoke. Nek kene ae jogete. Aja nyenggol aku. Aku ki wanita ibarat ketrocan banyu udan iso meteng lho. Heeh. Kok malah nyedak rono rono rono. Koset gedhe kae iso meteng kok. Halah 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 halah. Ayo Mas Raji. Hey. Hey. Aduh. Hey. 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 Bar, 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 bar. Medun, medun. Ya Allah. Kuwi kena gor ngantet ya. Hup, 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 hup. Golek no anu gotong iki. Anu ingkang kagadah damel bapak sinten, Pak? Ingkang kagadah damel bapak sinten? Ingkang kagungan Pak Dadi. Pak Dadi, mengke kula nyuwun tambah, Pak. Remuk lho, Pak, teng mriki, Pak. Keluarga saking Masno Bandung kapri foto monggo. Wis ya. Masno saking Bandung. Hah? Pisan kas. Pisan kas. Yuh remuk aku tenan. Anu nang kene ae to. Yo. Melayu rono lho. Eh, wes nang salin mulai. Mas Senon dari Bogor kapuri foto, monggo. Oke, Pak. Wes ya mulai. Yuk Mas Raji, yuk. Pak Sartono dari Jakarta kapri foto sinar manten. Yo yo yo. Ayo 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 kono. Ayo. Tukang terop. Yo lo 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 lo